Kembali lagi nih konten iki, mak aku matur nuwun ya mak, mbok jak maksude rono-rono sampean untuk informasi kono-kono sing sekiranya layak untuk di telepon kok ngene Pak Silo. Walah golek info ning dalan. Gak enek Induk. Ora enek. Repa golek info sing kaya Pak Silo, sing pinter nukang, ganteng, ijek enom. Terus apa nih, Pak? Ora entuk Induk, Duh. Aku iki tok, iki aku Mbak Intan iki aku. Sela ndi? Sela kan iki Mbak iki sing apa ndi Pak Silo mang. Iya, somene sampean ndi, Mak? Wis ngono. Iki sing berarti Intan. Iya. Iki Intan. Iki somene Intan. Apa ya lah, aku iki tok Berarti kabeh Dek Dewi. Iya. Yes. Bunda Dewi ini saya beli bermacam-macam es. Sama-sama Bunda Dewi Sumbi. Hari ini saya libur gak masak. Pertama, Mbah Rup mojoki sawah, Mak. Mojoki sawah. Diteri. Dek Dewi panen, aku juga diteri. Jadi hari ini libur ora masak. Ini punyaku. Punya Intan itu. Jadi orang wis salin kostum. Intan ini kasih. Punya Bunda Dewi ndak itu. Tolong ya. Nggone Bu Nurul enek acara buka bersama. Kasih Bunda Dewi. Monggo Bunda Dewi Sumbi. Ini Bunda. Iya. Kasih suruh buka kalau aku loro tok. Iya. Bunda Dewi rakyatnya akeh lho, Mak. 6 Tan. Oh iya Mas, ya itu Mama bener ya. Lah sampean gak nggo kresek iki. Ijek. Ya. Mak, aku terima kasih sesuk nek sampean enek info neh sekiranya aku gak ngerti kan. Mbak Yun kalau Mbak, kae Mbak. Ya. Nah. Ini Ibu. Ya, ini Ibu sing ijo, sing intene warna abang. Oke. Yes, hati-hati, terima kasih. Ya, jangan lupa helmnya dibawa, jajannya juga dibawa. Somene jangan lupa. Pas yuk Mak nyampe omah yuk Mak Jaya. Oke. Sama-sama. Aku yo matur nuwun, Mak. Aku tak mengontrol Sesuatu pelok. Ya. Duh, Mak, papa engko dibelek nek. Lah urung sampean pijeti dek wis kerja nene, Mak. Pijete jam piro? Dipijeti kok mari menggelegar lho, Mbak. Pemirsa ngono iki, pemirsa mari menggelegar iki pemirsa. Terus piye? Mbak, udah ini lho, Mbak. Alhamdulillah. Berarti ya. Iya. Oh, oh, Mak, pasti pasang kran, Mama. Lah, iki udah pasang. Ini nanti untuk apa sing ngono kuwi Mbak apa ya? Shower. Terus iki gua ada sabun. Oh, iya. Ada sabun, terus iki klosete udah dinek-nek nanti tinggal masang ngono ya gitu. Iki terus tembus kamar. Sedok. Sedok lah. Iki lagi wis diteplok Mbak, sebelah sini. No, pemirsa. Lho. Ini sebelah sini nih udah di. Kiaduane ning kene. Berarti kok papa balik iki. Ya, iki lho Mbak, lho sing enekno kan kok gare gak kayak terus-terus ya. Oh iya, Mak. Ya. Ya Allah, alhamdulillah alon-alon ya nduk Pak ya. Alon-alon. Iki papa mbek mama. Juliet tak ngono. Mak iya leh, Papa Romeo mbek Mama Juliet. Wes aku terima kasih ya, Mbak. Aku ya terima kasih. Mantap dulu. Bisa. Nanti kita berjumpa lagi. Ya, Sarang tawon. Ya. Kita mau berbuka. Yes. Iya, Mak. Alhamdulillah ya pemirsa, memang sekali-kali pemirsa ngajak Mak Jauh sing bendino tak woncong, bendino tak uber-uber. Saya tunggu kejutan untuk Mak Jauh wis alon-alon pemirsa. Aku ngono kuwi tak pikir alon-alon nggih. Oh ya di balik itu namanya Mak Jauh kerja ya. Sebelum keringatnya menetes tetap pemirsa dari kami tidak ada sesuatu yang mau hanya boten, sesuatu juga harus kita hargai.
wong yo rumah tangga Makjah kan yo tuku-tuku apa to apa. Tapi kadang pemirsa gak ngerti kan, darani gratis, darani hanya Allah yang tahu. Nek gak anu ya monggo ditanyakan Makjah. Aku wonge gak koyo ngono pemirsa, aku gak tegelan masuk tenagane wong ora tak hargai. Kan yo salah lah pemirsa. Ngono lho. Maaf nggih, aku malah termimil. Itu ada Bapak Satpol PP, Bapak kami tua. Oh, kuwi ape buka bersama kuwi ketoke nggih. Nggih nek diyo. Alhamdulillah, yo wis duduk dibatalno sik, batal. Alhamdulillah pemirsa, batal sik. Wis duduk. Es dulu guys. Bismillahirrahmanirrahim. Iki iku yo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Ibu tak judosno. Terima kasih Intan. Ibu pemaam sego berkat. Hari ini tidak masak pemirsa. Nah, iki teh tak cukup teh. Enak, Mam? Heeh, iki tak makmku. Some, yo di makmku ya. Wes kita batalkan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Enak Ibu es. So, Ndang, cukup piring. Yo. Ibu yo. Iya, Sek. Tapi titik. Heeh. Aku tak deleh piring ini, Dok. Mari bocor. Aku gak yo. Mejane cukupna sik meja. Mejane. Tak ambil tehmu dulu ya. Iya. Nah, duduk sik. Oke. Monggo dah. Wis go berkat pemirsa. Alhamdulillah ya. Tak iseni nang kok botolku entek. Oke, Iki sing kanggone Mbah Rupa nggih bayi. Enak tok ya nang pedhosan buka ya. Nggih. Kok iki wis Buka monggo pemirsa. rasa ngutang. Mboten ajeng tre kula kok. Bang, itu salah, Bang. Estotan kok dipikir keri. Penting saiki sik buka. Masa sahur engko sik. Ya waduh, enake, Duk. Oh iki urung kok. Aku makmuk. Yang saya pikir pemirsa ini kita kula teh hangat-hangat. Monggo pemirsa Kan delok kacang. Kom ayo. Kulitnya cedakno, Dok. Ya, aku sik nek panas. Sudah nak kau lagi pun. Lah kok tak hidupno. Tak ayu sak teh. Tapi terus kan. Kan putih kok kocok. Ya. Enak ya, Mbak? Enak banget. Baru masak. Baru. Enten jangan ireng ya pemirsa. Bumbu pancaan. Wow, Kacang. Oh, urape urung dianu aja. Oh, ndak mau sih, tak wae nak ngene ae kok culek dhewe. Nggih. Bendok pemirsa, kan bendok lah. Mboten wis mang. Tak loro. Monggo Mam. Masih yang iki rong iris iki. Enak pura, Mbah? Enak, Dok. Mbek mie, mbek kering. Ya, Dok. Mantap. Kita mau tumbas Masuk wae. some. Tak makmuk Bu nek segone wis medun. Ini mangga berapa tahan Bu? Tak gaduh. Berapa akeh. Tahu kono. Kepen dhewe. Nggih.
Enak mie kan? Ini tak cuwon sak cuwon deh. Ini tidak. Nah, ini. Boten Mbah, aku suwarti Mbah. Nyondokannya ke pemirsa Mbah Mi, dulure ibu Yang diajak tanpa tempe. sing biasane karo Mbak I. Saya kemarin tak jak ning gone Mbak Indah. Bar jatuh memang terus tangannya kaku. Semoga cepat sembuh pemirsa. Mbah Mi. Besok tak tilik. Zakat penyakit itu. Iya, sok tilik kita. Mayone menurut berkat. Ndok lho. Boten Mbah. Mbah. Alhamdulillah ya Allah. Kalau ki nembe niki ngerti omahe Pak Silo. Aduh. Mboten dereng ngantos mlebu kurata mereka mboten ngrata pinggiran iki lho, Bu. Terus enten lorong cilik mlebu. Mbah ku teh Mbah. Asku tak ambil kok. Makasih ya Mbah. Baik di. Mampun iki Mbak Yi teng isor. Lah niki kan Mbak Yi ndok tesih. Mungkin sahur nganggo niku segede anget tamat ndok tak goreng sosis ngono ya Nduk ya nangket ya Nduk ya. Naket nggak usah tuh. Ora becek, dite kering cek, ngono itu kering. Kula lak tumbas mau lah tak ciri. Nggih. Mbak takjil mau. Ndang ketemu Kinarai, Mbak. Kalau mamae, apa mbak Jess apa mbak papae? Ambek Mbak Lina, Linane Pak Gamis. Mbak Rima. Alhamdulillah ya Allah. Enak ini. Nah, mantap. Piring Mbak Dewi. Aku wis kono ati wis. Napa mawon Mbak Yi? Dadah, tape, Jadah, tape, gedang. gedang. Alhamdulillahirabbil alamin ya Allah. Lho iki sesuk puasane urung bar ya Mbak ya. Ya suwi dah. Urung, Mbak. Tak kira wis bar. Nek wis bar ayo kuwi ya langsung bodho ngono, tuku jajan sing ati ngono. Amin ngono. Tuku jajan sing lagi ngono. Iya, Kok iso amin. sampe ora tuku jajan kok ya. Ngono, Bodoh. amin. Pokoknya tuku jajan sing lagi ngono, aja sampe ora. Nggih, insyaallah. Loh, bukan atas ya. Pripun, Bu? Kok bukan atas ya. Atas, Bu. Cocok ya? Kok nake dibukuri nake. Ambek ndok iki ku tak nggo sahur. Kenapa aku ora tiga irisan ae. Mas aku tak kena saplek. Kok tak mau lagi. Nanti malam digaduh. Anu, Mak, ini ada sego sak makul cilik ngono kayak ini kayak apa. Oh, doknya ben matang prek ayak. Tak iris-irisan. Lah enak iki masakane bedami. Tekan badan. Kuwi masakan baru. Mbah Rup. Matur nuwun, Mbak Ru. Matur nuwun Mbah Rup. Suwon baru. Ini enak baru.
Sami ini gini macam guys. Lu kabeh. Alhamdulillah ya Allah. Iki apa mbak? Hilang. Wis riyen aku. Tahu. Iki ku nek gak dipanam bu langsung mbak. Iya, mana ya, Dok? Mana ya? Bener telat no. Ancen enak ngene kok baru nek. Ya ya bisa. Gawe ya maca deh, Dok. Jangan tamri kurian gitu kan. Tamri kurian jenengan. Sek durasine urung. Wis ayo. Alhamdulillah buka puasa dengan berkat tonggone Bunda Dewi berkati ngancai sawah panenan pemirsa. Dulunya tuh tigo ngirim wong ngedos tapi sekarang alhamdulillah yo men tigo mangan wong ngombi karena orang panenan nih wongnya sing jiko pari ini maneni yo rekoso kalau poso yo gak kuat pemirsa karena yo lu suwi gabah sak mono swidak kilo swidak pitu sak sake sawa alhamdulillah matur oleh 30 itu 38 Nggih, alhamdulillah. sing kulon kok 17 Nggih. sing kene 30 Pundi Bu? Kok lah buka. Makasih Mas Dimas, Mbak Indah. Ibu dikasih Godhong tak buat ya bu godhong. iya, buat. sendok ya. ini yang Pak Utoyo sering entuk sendok lho nduk ning Purwan sama. Ora. Cara mriki mawon bali teng mriki mawon. Ndi piringan. Iki resik. Iya, sendoknya aja mbok buat. Pak Utoyo sering nyumbang saya. Kasih roti ini. Terus niki bali roti. Apa niki? Oh, coklat dari. Jangan pengen nyapi sing sing kuwi. ora coklat ya Niki bayi. iya sing kuwi Iki nggih nyapi nggih. Anak makan kosan. Alhamdulillah. Pamit bayi yang sewu monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Aku yang coklat. Iya. Yang enak kurang banget ini. Mbak Indah, Mas Dimas, Dek Kinara. Ada. Ada renang, ada bayi kan lho. Aku nurun. Tangane. Enak sing tanya, Intan poso beduk apa sampai poso maghrib? Alhamdulillah dari awal sampai hari ini Intan puasa maghrib pemirsa. Ada zaman biyen pemirsa. Angger jam 2 wis nglentere. Bu, Mbah Taslim adane jam piro le, Bu? Saiki pun mboten. Mbah Taslim kapundhut saiki ora tau tekok. Mbah Taslim adane jam piro? Paling angger enek adzan asar. Lho Bu, wis adzan Bu. Urung adzan sing saiki. Adzan sing maghrib aku ngono. Oh. Ini udah mundur. Ndok kon gak ono. Ndok. Nggih. Tak beli mengko sing tau. Nek ngaten Gelas iki makan mengko tak kayak endi mang gelasku. gelas Intan tak tok nang kocan. Jangan bagi maghrib riyen. Monggo. Met ya, Dok. Baik, Pak. Pamit. Met ya, Dok. Bismillahirrahmanirrahim. La haula. Niku duwe gabah, Mbak. Itu ratatan gabah iki. Mau bisa kira mau timbang ngene kok catatan gabah. Anak portanya enggak? Dok, ame iki nek kanggo Pak Mang nggih iki. Padang maneh. Alhamdulillah ya Allah. Demikian ya konten hari ini. Cukup sampun, Dok. Cukupno. Ya. Pawang 2 apa 3 ngono? Cukupno. Ya, sik Pak, sik. Tunggu tinungan ya yang terbaik untuk jenengan semua. Semoga nanti paringi kesembuhan bagi yang saat ini lagi kurang enak badan ya. Terus di bulan suci Ramadan ini kita doakan iya
Semoga pejuang garis 2 segera diberikan momongan yang saleh-salehah oleh Allah. Kita meminta pada Allah semoga dikabulkan doa-doa kita. Ya, selamat berbuka puasa, selamat menunaikan ibadah maghrib, baru isya, terus taraweh, istirahat, nggo sahur, besok melakukan kegiatan lagi apa wes ngono pemirsa. Penting paringi awake sehat, seger kewarasan. Nggih pun pemirsa, kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki somene engko jarene. Ya engko Enek parene pemirsa, aku jadi penasaran kira-kira ini pahit apa tidak ya nek sing dimasak karo Ibu Pak. iso nggak sama ngono? Gak iso ibu. Ibu ki kadene isone ki mau nangis. Iso. Sing bunda iso kok. Lah bunda serba bisa. Ibu iso ibu. Bunda serba bisa, nek Bu Yuni serba serbi kok. Piye jalan wis tulung ibu pateni. Ibu bisa ibu.